Ayo genti Mbak. Tatin Lestari Andayani. Yo. Ayo. Nah, Gus. Mulai mengancik sinden-sinden sing panjang. Bergaji, Pak. Sugeng dalu bergaji. Yo. Bergaji piye? Ayo sinden-sinden sing kok kan gaji-gaji kuwi lho. Kelemon-kelemon ngono kuwi wis. Ya ora apa lemon semono ya kelemon. Lah kuwi mergane di taleni nganggo stagen kok ya ana dadi. Disingset-singsetke dadi ketok cilik nek muni preman ngono ora nganggo Jawa. Wah. Napa? Wah gedene ra jamak-jamak. Iya. Apane? Lengene. Iya. Semene ya urung gedhe. Wah kuwi lengene iki mbok coba karo kempolku rak padha. Lengen karo kempolmu kok padha. Pamundutan pirang-pirang. Kowe kok 2 malam tidak hadir? Iya. Kenapa? Saya momong. Wo, ya abot le momong karo le golek dit. Bijane milih golek dit ning sambi momong oleh mboten. Ento anak cilik iki dijak ngene malah ora apa-apa. Aku justru anak nek sinden ono sing duwe anak cilik dijak men bocahe ngerti seni budaya. Angsal. Ento ora apa-apa. Ning penonton pripun nggih? Ora apa-apa anggere anakmu tok kempit. Kempet kok mati yo. Ya ora kok ya. Lah iki jare semene. Oh yang ngempet anakmu dadi ngempet telu anakmu dadi. Iya. Telu piye? Anakmu ra telu to. Telu apa pira? Setunggal. Wow, sing telu sapa ya anake? Lah jenengan nek ngempet dadi telu iki maksudnya piye? Ora maksude anake bocah, anak iki sinden iki telu sapa? Sinden-sinden iki anake telu sapa? Oh Neti nding ya lali ya. Mbak Wahyu. Neti. Mbak Neti. Keling aku kowe kok ya. Sare ora apal aku. Nek kula ngejak anak mesti kondo di nganuro wiyaga. Ya apa? Dislatake anake sapa iki ngono mesti. Ayo ora. Termasuk dalange barang kuwi. Aku nek karo bocah ki tresno e. Mulane anak aku cecah cilik iki do tak anggere dolan do tak klumpukke. Yo dolanan yo. Wah terus jengklit aku lunga. Lah jenenge kurang ajar kowe. Senengane karo bocah kok. Ayo nembang. Nggih. Iki ana sriyuning, ana pepeling, milya kowe arep nembang apa? Ya, ana liwung, ya. Napa, Pak? Liwung. Nggih. Nek kowe taren penonton ki ora kono ora kene mesti wong liwung ki lagi gleleng kok. Iya. Gleleng kaya dalange ning gleleng tok. Ora, sing jeneng wong arit ki ya. Kene arit, kene ucul klambi ngesak HP dadi liwung atimu. Iya. Soale lagi ngetren tenan liwung iki. Iya, ya ora apa-apa. Lagi gleleng nggih. Kaya dalange ning gleleng tok. Maksudnya piye lambemu ki omong? Lah mamune tak tukokke bros endi? Lah kuwi sing tuku sapa e? Ini uang kita sendiri dong. Oh berarti sing wingi. Sing wingi sing tuku aku. Oh ya wis berarti urung tak tukokke. Kuwi senengane arep geleleng ning sing sesuk. Lu ngancik Agustus brose kudu anyar. Ora ming ting relip ngono kuwi. Lah, nek perlu kalungan senter wae. Dadi kalungan senter terus duruke biar ngono kok gleling malahan. Jantene piye le nganggo? Iso lho kae senter golek kodoke ra ditalekke jasa. Lah niku ditalekke dodo. Ah, men kari dirut karo dodo kan luwih kenceng. Gak luwih kenceng. Oh kari durupke nek munggah panggus biar ngono wis. Ketok le semromong. Iya. Nek men kaya ngono kuwi nek ora ana lampu ya burem. Iya. Kuwi iso kemelip lak mergo ana lampu. Lah nggih ning niki ya lumayan lho, Pak. Ya wis ning sak bros kuwi. Kuwi rega pira iki? Niki? Heeh. Niki donge 500. Ning didiskon dadi 350. Sesuk tuku sing cah siji 750. Oh, meng ngomong tok. Kowe iki percaya apa ora? Mboten. Padha aku ya ora percaya kok. Soale kulino. Sesuk tak tukokke ning endi? Plak-plak tak ajar lho, no. Kaya brandy kuwi kaya whisky karo ora. Jas. Aja kuwatir wis aja tak tumbaske. Padake cah tipis. Bulane? Hah? Bulane piye?
Wis tok rasa cerewet kowe ngomong isin-isinke ora sesuk. Sesuk langsung tak paringi cah siji 750. Iya. Ku tuku bros. Lho dinas. Ning sing masangke aku lho. Masange ngene Bu Pras. Ah wegah. Bu Pras langsung tancepke brok ngono wae. Lah karepe masange ndek sapa? Ayo ngene sindan-sindanku. Nanteng. Anteng. Mah aluwuk kaya ngono. Sapa Mbak Ika? Ya wis kek tembang ora usah dadak pilih sampeyan. Lah piye? Sri Uning apa? Jare liwo. Oh iya, Ding. Meneh. Iki iso gagar otak lho iki cangike. Ya ket mau plak-plak wae kowe. Nanti kedusur anarkis kok. Ya, liwung ya kena. Mengko bar liwung terus Ibu Waranggana 4 po 5 ngadeg kabeh. Oh iya. Ngaturke apa? Ki nang pamundutan bersih desa. Apa niku apa karo Lubis Kuntul Baris. Anyune Pak Lurah Ngalang iki. Gugur gunung. Ora iso gugur gunung mong nyune Lubis Kuntul Baris kok gugur gunung. Kontol. Lubis Kuntul Baris. Lah nggih. Heeh. Yo. Sinten mengke? Ayo sengko gampang. Niki ngangge bawa apa langsung? Bawa sing apik bawa. Ya men rada kepenak ya, Mak. Suwe mboten metu niki. Apane? Pomelan. Manut kula nggih, bawa. Sangarmu. Nah. Napa, Pak? Kowe iki sayange siji, kowe iki nek jak dialog ngono kowe iki ayuning budhek. Budak. Lah iki mah aku genah omong kowe. Ngono sinden kok saradane elek lho. Nek nang panggung kok mbok saradan ki sing apik. Jenenge nek omong alon-alon to. Lah aku ki nek omong mesti alon-alon, ora tau omong kesusu-susu tur cetha aku iki nek omong. Ya nek cetha kula ya mesti krungu. Aku kuwi sing kupingmu suda rungon. Mboten kok. Ayo sing kok. Ngandel. Kok ngono kok kan ora muni budak. Kowe iki suda rungon, ngandani ngeyel. Sing ngarep mau cetha. Lah ya ket mau ya cetha. Kowe nembang apa iki engko? Liwo. Ha ya wis dibawani sing apik. Nggih. Bawane apa? Ki nanti tak pilih. Ki nanti tak pilih. Kasih kene iki. Ni do krungu mboten? Modar kowe. Krungu ta kula sing ora krungu. Ayo kowe iki budhek kok. Ayu nek le ayune kupinge bosok. Nyorna. Aisyah kaya. Wong bar ki nanti tak pilih kok. Pak Lurah mireng nggih, Pak nggih? Mireng ta? Pak Lurah mireng mboten? Mireng kok ya. Mung aku tok sing ora krungu. Pak Lurah mireng kok meneng wae. Oh semir iki. Meneh. Pak Sumar, parapane dek cilik ora apa-apa. Parapan ki dadi iso kondang ki ya mergo aku ki mbiyen parapane dek cilik bendol. Kudu ya. Dadi omonge ngeyel aku mbiyen dek cilik ki sing jeneng bapakku, Pak Mantem bareng nek aku ndol ngono kuwi. Ndol? Oh, tantem. Lah jare bendol. Oh, iki kan bendol ya kuwi. Mak aku nek ra jelas mbok sing ya jelas kowe kok nganti gedro-gedro gemes ya karo aku. Ora gemes. Piye? Pengen gecek gak? Yo. Ya, yo. Sabar nggih, Pak. Ayo soalnya dijak omong ra krungu. Tak sliramu rawuh
ndedonga sing ngempul kae ya ora perasaan. Lah apa? Pencune nganti dekok kae to. Endi to? Sak kayang-kayang. Iya, ya wis ra apa-apa ya. Mbok jajal sirahe kuwi dituthuk. Oh, dekok tenan. Ah iya kaya. Wah dan dimimimi dekok. Aku nek nang omahe tak alus-alus e. Nang kene mung dituthuki nganti dekok. Ora apa-apa nggo nyambut gawe ya wis. Aku muni pencune dekok ini ibu-ibu do guyu kabeh. Silene niki lho, Pak. Ora. Ngopo? Oh iki sing iki kok. Nah. Sabda ya.
Piye? Lah apa-apa. Sida ora? Sida.